monggo ing Prabu Kana Sewandana kudu bisa kasebatan. Kakang Patih Pujangwana nanak sinuwun Prabu Kana Sewandana ngaturaken sembah bekti kunjuk ngarsa dalem sinuwun Prabu Kana Sewandana. Wah iya tak tampa sembah bektimu baliyo kanthi semodo-modo Kakang Patih Pujangwana. Nuwun kasinggihan dawuh Sin Prabu. Kula tampi asta kalih mugi dadosaken jejimat dumateng Pujangwana. Kakang Patih Kalawartarja. Non sehingga dawuh Sin Prabu sembah bekti kunjuk dumateng Sinuwun Prabu Kana Sewandana. Ya tak tampa sembah bektimu Kakang Patih Kalawartarja. Baliyo kanthi padha-padha. Nuwun kasinggihan dawuh kula tampi asta kalih mugi dadosaken jejimat dumateng Kalawartarja. Kakang Patih Kalayaksa. Nuwun kasinggihan dawuh sembah bekti kunjuk dumateng Sinuwun Prabu Kana Sewandana. Iya, tak tampa sembah bektimu Kakang Patih Kalayaksa. Bali swaranipun lerembake samudra. Ayo Kakang Patih, rinten wadya para prajurit Patarangin sacukupe kanggo ringkos wandane Dewa Wijaya dina iki Kakang. Nuwun kasinggihan dawuh Sin Prabu. Ayo co, padha sukuri kati, padha ndereke jemare ratu Gunjiri dina iki. Oh, semangka, kula nderekake dengan Paduka Sin Prabu. Ayo padha budal nderekno jengare Sinuwun Prabu Kana Sewandana dina iki. Monggo Rakyat Patih Pujangwana. Monggo Rakyat Patih semangka Rakyat Patih Pujangwana sinareng ndereke jengare Sinuwun Prabu. Rumangsa gerah uyah panas ana wengker kaya-kaya kacama dene manungsa. Wah. Sugih kentel serep nyawaku wani lumebu ana ing wana wengker. Hei, lena pangenamu kemah-kemah wandamu dina iki. Timbake Dewa Wijaya lagi dindi ana ing pasore Wetara. Dewa Wijaya aja kaget. Jaka Lodra kang lumarap ana ngarepe. Kula sangka kuwi Dewa Wijaya
ana papan kene iki muncul. Sapa sing bakal kasoran yuga dina iki? Itu sakam tak ayahku aku rumongso kasrat yuto aku jal pangayuan Jogolodro aku manungkuk boyong ayu jegoro iya Simbang Ameja rumongso kasrat yuto jaluk panguripan bakal tak wenehi pangayuan saka kuwi Ibu Wijaya ayo bebarenganmu juwane iki kono taturke marang Demak Yasura Prabowo ayo Jogolodro Sidur kampung ora gandok lewat perang camyak Prajurit Satrio Bagus nanti wajane Ibu Wijaya Prabu coba menika waspadake antun kanca Ibu Wijaya Manuto dina iki urung kene wong Wijaya saka tanganmu. Ora bakal lalu. Lek pangandhamu otiya. Waduh, keparat. Ora kena ditamak sembrono critane Bujanggana. Ayo. Jakalodra, ulungke Ibu Wijaya. Ora bakal ulungke. Ulungke ora. Bakal taruh lo mari maksa dina iki. Waduh, oh iya Dina Prabu boten kuwawa paduka boten kuwawa nadi krinjaning Jakalodra mektiar ayo Jakalodra ulungke Ibu Wijaya saka tanganmu ora bisa langkah dhisik pangkene Jakalodra oh elah keparat wah lakon atos kuwi coba waspadakno ketaman aji ku pamungkas kepala geni lebala tok kurun ayo maju Motiar aja keparat ora kena tamai sembrono Prabu Broto ora kuwawa kepolong nilat lebur seketi kang bakal itu saka langgeng pedang kakang pamrih kencana warisan Bawa Guru Srimaya ana pertapan Bayi Putih ayo tamakno ning jajane Prabu Broto yang trimo papak Palopati ora bakal rontoke ulune Prabu Broto aja sesumbar Prabu Broto pleno pangandhamu tepas jadamu Broto ususmu wah trimo semono landheping pedang kakang pamrih kencana ayo milih Dodono kowe ciloko apa Guru Srimaya Jakalodra ingkang badhe sowan marang
aku Prabu Klono. Aku njaluk panguripan, aku rumangsa kasuran ing yudha mungsuh awakmu. Sriko semono kridamu. Yo, yen sira rumangsa kasuran ing yudha dina iki, bakal tak weni panguripan. Waton sira manut tak boyong ana ing diri tak aturke marang Kyai Sekartaji minangka jangkeping sarana dauku marang Kyai Sekartaji. Aduh, iya. Kuwi piyake pedhut ana ing Bantarangi nuju prana bungae susah dadi bunga dina iki kanthi tandha yekti apa-apa Bantarangi. Kawula abit kang matap. Kawula sangat dang sing ulun droban kileng sir wonten aswa panjenengan.